aku telu ngono. Mboten nonton niku. Minggat, urung dikon, Gong, urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ora aku wis ora. Wah, Melati. Ndadewa. Aku telu ngono. Oh, goleki Sarmadi. Oh, Sarmadi. Iki kurang dawa. Ngoten niku. Sampeyan ra jiji napa kena ibu kula? Lambe kok dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah,